Hari ini Allah masih memberikan kesempatan, keluaran waktu serta kepastian. Malam ini kita berada di malam yang ke-26 bulan Sya'ban. Kita masih diberi istiqomah oleh Allah di hari Sabtu malam Ahad mengikuti kembali kelanjutan pengajian kitab Al-Hikam, juga kembali bisa makmurkan Masjid Miftahul Jannah wonten wilayah Pogot Surabaya. Semoga lewat pertemuan malam hari ini diiringi oleh Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah, diiringi selalu dilimpahi barakah dari para aulianya. Dan semoga kelak Allah memberikan izin kepada kita untuk bisa menerima dan memperoleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan yang saleh dan salihah, berikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la ilaha illallah, la Rasulullah alaihi salamu. Amin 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 ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama rusiko al-karamata malam takmul lahul istiqomah. Malam ini kita sampai pada pasal yang ke-192, membahas masalah karomah yang hakiki, karomah yang asli yang diberikan Allah kepada orang-orang yang terpilih, orang-orang yang tercinta. Jadi ada karomah niku palsu, ono karomah niku asli. Karomah niku nopo sih? Karomah itu suatu perkara yang di luar kebiasaan manusia pada umumnya. Jadi tidak ada orang yang bisa seperti itu, dia bisa. Jadi dia bisa melakukan hal-hal yang di luar kebiasaan, luar biasa. Nah, tidak semua orang yang mempunyai kekuatan seperti itu orang yang dicintai Allah. Lah, orang awam seringkali menjadikan hal itu sebagai rujukan. Wong mulai dibacok gak makan iki waline pangeran. Wong mulai isok miber nang awang-awang, isok mlebu jeding tutuk. Tutuk ndi?
Lho, nanggone nggon sing dikarepno iki waline pangeran, padahal tidak seperti itu. Nggih, nek atase kaya ngono setan luwih hebat ketimbang ngono. Dukun-dukun niku luwih mak lampir iso miber. Nggih, nek masalah ngeleng, masalah dudu iku. Nah, niki makanya beliau membahas dalam pasal yang 100 ke 192. Kita jangan mudah tertipu dengan karomah-karomah yang dimiliki oleh seseorang. Terkadang karomah itu merupakan istidrat dari Allah untuk membuat kamu semakin kufur, semakin lupa lalai kepada Allah. Ono karomah niku sing asli. Jadi karomah niki bukti kewalian seseorang. Seperti halnya Nabi Rasul. Kalau Nabi Rasul niku dikai bukti kenabian kerasulannya dibekali dengan mukjizat. Tapi kalau orang-orang terpilih, terkasih, tercinta oleh Allah namanya wali, aulia, itu diberikan karomah. Nah, lah ono karomah niku sing asli, ono karomah sing palsu. Ya jenenge karomah itu kejadian khawariqul adat, hal-hal yang tidak biasa. Karomah sing asli ku ya apa sih? Karomah sing betul-betul sebagai bukti kalau seseorang itu orang yang dipilih oleh Allah, orang yang dicintai Allah, orang yang dekat dengan Allah. Nah, kita jangan tertipu dengan fisik. Nek wong awam niku gampang delok niku joboe. Padahal sulapan niku kathah. Niku sampeyan delok nggih TV-TV niku. Buka kesak metu doro. Padahal cuma kecepatan kok. Niku jin-jin niku lho pinter maneh. Nah, kita seringkali tertipu di situ. Makanya beliau membahas, kowe aja gampang gumun, aja gampang heran, aja gampang sila, aja gampang tertipu ambek wong sing iso miber. Iso beber sajadah sembahyang niku lho. Sajadah dibeber nang tukure banyu. Aja heran. Iso ngelempit bumi menuju satu tempat dalam sekejap mata. Itu jangan mudah silo dengan hal itu. Sebelum kamu menyaksikan bagaimana dia di dalam mengerjakan perintah, meninggalkan larangan Allah secara istiharu. Karena bagi mereka orang yang khusus, wong-wong sing dikai kelebihan kali Allah, bukan orang bodoh, bukan orang awam. Karomah yang seperti itu bukan sesuatu yang istimewa. Itu hal biasa. Dipuacok gak makan, diobong gak obong, isok selurut nanggene lemah, isok miber. Niku bagi orang-orang yang khusus yang punya pandangan yang bersih, niku bukan hal yang istimewa, biasa itu permainan. Justru menurut mereka ahlul hakikat, karomah yang hakiki itu adalah istiqomah. Niku didhawuhna kali ahlul hakikat, al istiqomatu ainul karomah. Karomah yang sebenarnya itu adalah kamu istiqomah di dalam mengerjakan syariat Allah. Sampeyan iso jejeg. Senajan sampeyan kena lading napa getien. Iku waline pangeran. Lho keramate kok gak ketok. Keramate disingitno kali pangeran. Pasti wong jejeg iku pasti duwe keramat. Lah keramat iku ana loro, ana keramat dohir, ana keramat batin. Keramat dohir seperti kamu masak berhasil sak cawuk, iso dari sak dandang. Nggih ceret disuntuk, wonge ana 100 gantek entek. Lho, niki karomah dohir. Karomah dohir itu kecil.
Itu bagi mereka yang dekat dengan Allah, dikai keramat kaya ngono iku wali cilik niku. Lho dadi wali niku ya ana kelas-kelas. Nggih, itu wali kelas lho nggih. Wali niku ana kelas, ana tingkat rendah, tingkat menengah, ana wali niku tingkat Nah wali sing tingkat tinggi keramate mboten dikai dohir, tapi keramat batin. Napa niku sampean kepethuk langsung berubah. Duduk berubah tadi ketek nggih. Sampean asale mokong poro-poro tobat. Sampean asale perokok berat, pemabuk berat, ketemu sampean umpamane sampean wali gede. Niku langsung mandeg. Langsung nangis wiritan. Niku asli wali tingkat tinggi. Nggih kados nggih Syekh dikisahkan Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari. Niku omahe nate kemalingan. Ana wong bobol jero barang ketok Sahal bin Abdullah langsung jungkel nangis-nangis tobat meni mboten napa. Saat itu juga dia berhenti. Niki asli wali tingkat. Tadi sampai niku asli duwe kebiasaan buruk, biasa yang ketua aku ngomong semenjak bertemu dengan dia, nggih, kamu itu ada perubahan. Yang asalnya perilakumu buruk menjadi baik. Yang asalnya pelaku maksiat kamu menjadi pelaku Lho niku keramat batin. Itu asli waline pangeran, top niku nggih. Kaya Mbah Hamid niku. Mbah Hamid niku dikisahkan nggih. Ana sijine habaib nggih. Habib Abu Bakar bin Muhammad Asgab niku perokok berat. Nate sowan teng Mbah Hamid, saat itu juga langsung berhenti no. Mbah Hamid niku masuk wali top niku nggih, wali top. Nggih, banyak yang mengakui. Niku istimewa. Lho lek kepethuk wong kaya ngeten Mas yo gak iso miber. Sik pancet mangane yo telo puhung ya, yo ngentutan. Nggih, lho iku golek ana. Iku kumpul ana senajan ana nggih. Luar pulau, luar negeri niku kumpul ana. Wong kaya ngeten iki disebut kali wong-wong sing nggih gede-gede niku diarani al-ghanimatul kubra. Ini adalah harta kekayaan yang sangat jarang ngono. Loh, terkadang lah sampai duwe kebiasaan mancing, kebiasaan jagongan, kebiasaan karaoke. Nggih, ketemu niku moro-moro kebiasaan udah diilang arepe dhewe. Mongko mboten kepingin, lho niku hebat. Iki wali sing asli. Nggih, sampean niku asale ketua terus modit ketemu langsung lomang. Iya hebat. Iki jenenge keramat batin. Nggih. Nah, niki kita kembali diberitahu agar kita jangan mudah nggih sila gak mudah heran, tidak mudah tertipu. Nggih, keramat sing asli ku ya apa sih? Nggih ditutupno. Sebab terkadang ana keramat iku padahal tasik napa dua ablek mokong gak jejeg nang pangeran tapi duwe kelebihan. Iku ya apa iku? Apa iku ya waline pangeran? Tidak lho nggih. Jadi waline Allah itu menurut pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah nggih, waline Allah niku orang yang telah mencapai tingkat syariat yang tertinggi dibanding yang lain niku akhirnya mendapat prestasi. Napa niku terpilih, tercinta di sisi Allah, akhirnya dikei. Nah, nggih dikei kepercayaan, kelebihan. Lah, semua wali Allah itu bukanlah orang yang sudah lepas dari kewajiban syariat. Sampeyan tenono. Nek ana wali wis gak sembahyang dudu wali niku waline setan. Mangane subhana man satara sirral khususiyah biduhuril basariyah wa dhahara bi adamatir rububiyah bi idharil ubudiyah. Maha suci Allah yang tidak menampakkan kewalian seseorang. Diuntung andai sampai diketokno waline pangeran. Sopo sih waline pangeran? Wong sing dodoe ngenur. Andai sampai diketokno nur sing ana dodoe waline pangeran. Niki grono dunya niki peteng. Nggih.
Srengenge niku gak ono apa-apa nih, sono gelap karena ada nurnya waline pangeran. Untung mboten dibuka. Andai dibuka, resikonya satu, kamu pasti akan menyembah dia. Karena wali-wali Allah itu adalah orang yang diberikan sifat-sifatnya sifat-sifat ketuhanan. Makanya dia mampu melakukan hal-hal yang tidak dilakukan oleh manusia pada umum. Niku dua soko kemarin pasal 191 nyatakan terus sifat-sifat ubudiyamu. Aku iki melarat, aku iki apes, aku iki goblok, aku iki ino. Nyatakan terus tahaqqaq bi ausofika yumiddaka bi ausofi. Nyatakan terus sifat kehambaan kamu, maka kamu akan ditolong oleh Allah dengan diberikan sifat-sifat ketuhanan Allah. Napa niku? Sampean asale melarat dadi sugih, asale inut dadi mulya, asale goblok dadi pinter, asale gak mampu dadi asale lemah dadi ku. Niki jenenge sifat-sifat Allah. Dadi waline Allah iku wong sing dikei kekuatan kaya kekuatane pangeran. Mangane iso ngelempit bumi, iso ngatur wit-witan niku lho jejeg dikongkon sujud, mudhun Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih, wit-witan pring niku dikongkon dilu-diklu. Dara miber, mudhun lebok. Nggih, niku waline pangeran, dikei kekuatan seperti buah saka nggih selalu mengakui sifat-sifat kehambaan dirinya. Lah iki asli karomah. Lah kok ana wong duwe kelebihan padahal gak sembahyang, muda, senengane nggodha rondo, mendem main, iku jenenge karombek nggih, dudu karomah. Ora aja gawok ambek niku. Nggih, karomah sing asli mboten diketokno. Nggih, sampe nek ketemu wong gak iso nangis, ketemu sampean moro nangis, ngaji niku dak-dak. Nggih, mripate nangis. Asli niku waline pangeran sampean cedheki wis. Nggih. Iku keramat sing batin kaya ngoten niku sing istimewa. Iku wali tingkat tinggi. Nek wali tingkat rendah yo dikai keramat-keramat dohir niku wae. Nyekel godhong dadi duwe. Niku keramat sing cili-cilian niku digodho ya. Iki jarene nggih Sa'al bin Abdullah At-Tustari nate disowani kali tiyang, "Yai, kula niki ana apa wudu? Banyu wudu iso dadi emas." Kecece. Jarene niku. Ha niki lak jare wis lah wali ya. Hebat tuh banyu beras lu cekel dadi napa berlian nane. Jare Kiai, jare Sa'al bin Abdullah At-Tustari. Oh ya biasa iku. Arek cilik iku ya lek nangis lah nek dikai dulinan kan gini gua kayak tulinan. Jadi keramat dohir itu bagi mereka-mereka yang sudah tingkat tinggi seperti permainannya orang-orang wong cili-cili. Nah, istilah wali tingkat tinggi kelas kakap niku pun keramat boten ketok. Nggih, kramate batin, sampean ketemu langsung diingklu. Ape ndangak kabeh ketok sampean ngoceh niku langsung meneng kabeh cep. Niki keramat iki. Nggih, asale sampean mokong moro-moro mandeg. Asale sampean perokok berat moro-moro mandeg. Asale gak tau nangis ketemu kiai sapa ae, kerung ketok sampean nopo. Niki asli keramat. Ini wong sing kula critakno, Sa'al bin Abdullah At-Tustari digarong omahe. Nggih, barang sing nyolong niku kepethuk Sa'al langsung tobat. Ini padahal bajingan kelas kakap niku. Niki nuduno tingkat kewaliane Mbah Hamid niku ngono. Nggih, wong-wong sing duwe kebiasaan perokok niki Habib niki. Ketemu Mbah Hamid niku langsung rokoke mandeg. Mbah moro mboten kepi. Lah hebat. Nggih, anak sing iso miber nggih. Nek godhong dadi duwe niku jek sulapan niku ya. Kelas-kelas napa? Lah menungso awam, wah kaya anu hebat kaya ngoten niku. Nggih, niku dibuktikan
Seorang wali besar Syekh Abdul Wahab As-Sa'roni pernah bertanya kepada gurunya Syekh Ali Al-Khawas, "Yai, wali sing keramate ketok ambek wali sing keramate boten ketok niku pangkate dhuwuran pundi?" Jare Syekh Ali Al-Khawas, "Dhuwuran wali sing keramate boten sing keramat batin. Sebab niku luwih aman saka fitnah." Wow. Subhana man satara sirral khususiyah bidzuhuril basyariyah. Maha suci Allah yang menutupi kewalian seseorang dengan tetap menampakkan sifat-sifat kemanusiaan, ya mangan, ya ngombe, kadang-kadang turu, ya ngentut. Nggih, untung semestinya wali ini kan dicabut nggih kemanusiaan. Wis mipul wis gak mangan, gak doyan mangan wis gak. Iku umpama ana wong kaya ngoten bahayae nang masyarakat itu, masyarakat akan menjadikan dia Tuhan. Lho sebab wali niku ditempleki sifat-sifate pengen niku buah saka wingi. Tahaqqaq bi ausofika yumiddaka bi ausofi. Nyatakan terus sifat-sifat kehambaanmu, maka kamu akan ditolong oleh Allah dengan diberikan sifat-sifat ketuhanan. Sifat-sifat ketuhanan, mau kuasa, mau weruh, mau sugih, mau kuat, mau mulya dan seterusnya. Nah ini buah sama ngoten. Dadi wali-waline pangeran gak ono sombong. Nek ana wong melete kaken gaya, kaken ngoceh, tapi kok dibaca gak makan niku waline setan niku. Nggih, gak ono waline pangeran kaya ngoten. Nggih. Jadi mangane ono keramat itu keramat palsu, ono keramat hakiki, keramat asli. Keramat asli niku buah saka istiqomah. Nggih, istiqomah ngerjakno perintah, istiqomah ngedohi larangan dan terus menampakkan pada dirinya sifat-sifat kehambaannya. Tidak pernah merasa kaya, tidak pernah merasa mulia, tidak pernah merasa pandai, tidak pernah merasa kuat, tidak pernah merasa kuasa. Jadi ben ketemu wong niku iku luwe apik ketika aku gawe apa-apa. Iku luwe iki seperti itu. Lho kok wong kaya ngoten terus ya kelebihan. Itulah orang-orang pilihan Allah, orang-orang yang dicintai Allah. Ini pasal yang ke-192. Rubbama rusiko, terkadang den paringi rezeki al karomata ing karomah, ai al amro tegese perkara, al khariqa kang nulayani lil adati maring kebiasaan umumi. Iku jenenge keramat. Apa sih keramat? Satu perkara yang di luar kebiasaan umum. Nggih, ini kau contohnya kau iso mibur, iso melempit bumi, iso nyingkat waktu, nggih, iso barang titik dadi akeh, godhong dadi dhuwit, iso wae, iso mibur, iso seluruh, iso ndukure awang-awang, iso mlaku ndukure banyu, iso seluruh nang lemah, guys, iku kejadian-kejadian yang luar biasa. Nah, jadi kadang-kadang keramat iku dikekno den paringi sapa men wong lam takmul kang durung sempurna lahu maring man apa al istiqomatu keistiqomane melaku dateng Allah. Kadang-kadang ana wong nggih urusan kali Allah iku gak bener jian, tapi dikei gelep. Iya. Nah ini bukanlah kelebihan yang baik, tapi ini kelebihan yang namanya tipuan. Itu disebut duduk keramat. Ini supaya membedakan kamu hal-hal yang luar biasa, yang hasil saka istiqomah namanya karomah. Hal-hal yang luar biasa yang bukan hasil dari istiqomah namanya istidraj. Niku ditipu sampai pangeran. Sampai niku padahal maksiat, ngokong tuaplek, tukune dikei laris. Nyambut gawe lancar, asli niku 1000% istid. Nah,
supaya kamu tambah lupa, tambah lalai, tambah ini jebakan. Sebetulnya orang yang seperti itu dikehendaki kehancuran oleh Allah. Carane ini wow dikei ditutupi ambek perkara-perkara sing padahal sampean gak nglakoni, tapi wong-wong iku dilakoni ngelem kabeh nang sampean. Menyanjung-nyanjung padahal jasae gak ono. Prestasi. Lah sampean ketipu. Nggih. Anjene awake padahal yo seru awake. Gak ono jasa. Semestine kan wedi nek kaya ngoten. Aduh opo iki? Padahal aku gak koyo ngono lho. Lah wong-wong kok teko ngelem-ngelemnya lho semestine kan wedi. Harusnya seperti itu dia tobat iki lek wong dikarepno api kali pangeran. Seperti semono uga niki wau sampean niku sembahyang rasa-rasen. Kadang-kadang subuh digandeng karo Tuhan. Kadang-kadang maghrib digandeng karo, tapi sampean niku usaha kok lancar. Uang niku ambek sampean kok diklu-diklu hati-hati. Niku dudu keramat niku, nggih. Dudu keramat asli tapi keramat gantung. Nggih. Lho harusnya kan kamu waspada. Aduh kok iso aku koyo ngene. Wong aku ngaji yo gak iso. Jamaah yo enggak. Yo subuh yo mesti digandeng karo. Nggih. Lho harusnya lek sampean niku dikarepno slamet niku sadar ya Allah. Nggih, jaluk sepura nang pangeran mandeg terus duduk tambah merasa berat. Anjene aku, anjene opo subuh diwakane tukae. Kok iso miber niku lho lek gak. Nggih, sampean niku kadang-kadang kuatang itu yang ketipu koyo ngeten. Niki anjene wong awam gampang ketipu ngeten. Kaya untuk handphone niku lho nggih. Nek gak ngerti mesin kan ketipu casing nggih. Tuku motor, tuku nopo niki umume. Tapi nek wong khusus mboten. Masih bodine apik, mboten langsung dituku sik kula tes dhisik. Kula cek nggih. Mlaku mesine, mesti cek ngoten. Niku nek wong ngerti. Lah lek sampean niku wong ngerti. Gak sembarang wong ketok wong miber mesti wali, mboten kutre ya miber celuken wali niku. Wong iso mlaku ndukure banyu wali. Napa iwak iku ya napa? Jare wong miber arek wali. Nggih, pinteran manusian manuk iso ngepot-ngepot ya. Iku menungso iso niku. Paling ngepote biasa nggih. Manuk niku sampe terus lek totoan dono niku nggih. Iki sampeyan. Kapan miber paling ya mek kene tok set. Nggih, apa niku? Nggih, lha ngono sampe dadi wali ya. Nggih. Ini. Jadi terkadang keramat itu hal-hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada seseorang yang dia masih belum istiqomah di jalan Allah. Nah, niki sampean harus waspada, hati-hati. Fala yang bagi mongko rasa yukjo lil muridi keduene murid apa ya tania yen to merhatekno sapa murid ya kelawan karomah wayak tarro lan yen to kebujuk sapa murid biduhuri ya kelawan nampake karomah ala yadi ngatasé tangane murid-murid aja gampang keblinger. Terkadang sampeyan ket wiritan niku nggih mungkin godhoe lek wis kate menuju niki jurusane bener niku godhoe kathah nggih. Sing pertama niku digodhoe enak. Nggih usaha lancar eko iki. Sampeyan kok sing pancet jejeg nggih godhoe baru digodho sing nggih rekoso-rekoso. Nggih digodho mulai kobongan. Nggih dadi nek pertama ini memang dibaset supaya sampeyan semangat. Sekali melok ngaji asale dodolan iki gak entek saiki laris. Kan semangat. Setelah semangat sampai niku wis iso jejeg godhoe nggih dikobet kali pengen. Enono. Kobet iku disempitno. Dikek ujian-ujian tangga mungsuhi. Anak wani nggih kena belai kobongan sepeda motor hilang. Handphone iki digodho niku.
Nggih, lek sampean mampu berhasil melewati ujian berat niki, baru sampean dikei iktidal. Iktidal niki pun stabil. Antara kobet ambil baset niki pun boten ngefek bisa. Niki karena sudah terlatih. Wingi dikei bunga tetap istiqomah. Dikei sempit tetap mari ngoten munggah lek sampean terusno makom iktidal niku. Wis jejeg wis. Masih udan masih handphone hilang, ngajine gak berani. Masih nggih sepeda motor hilang. Ini kan sudah biasa. Niki untuk pendewasaan. Ela andani iki sampean nek siket mlebu niku enak-enak. Engke nek wis ngrasakno enak niku kudu suwalike nggih. Nggih. Nah, moro-moro nyambut gawe dikek sepi pirang-pirang dina gak nemu pelaris. Nggih, wis gak nemu pelaris sepeda hilang pisan. Dipecat bisa tuh penggawean. Ini kudu koyo ngeten iki sing paling berat iki. Kata wong muklek koyo ngeten padahal ini sudah mendekati puncak. Tapi kata wong niku balik kucing. Kak ngene-ngene wis beler maneh. Nah niki wis pedhotnya tadi gagal. Lek sampean balik maneh ya mulai awal maneh. Ini kok kudu istiqomah tambah berat. Ngoten. Jadi kalau elingno makanya ojo goyang. Selama kamu itu masih di jalur yang benar, dikei nopo mawon, itu bukan siksa, hanya uji. Itu sifatnya sementara. Sementara, tidak lama akan dikembalikan sama Allah kalau kamu tetap komitmen, tetap istiqomah. Kalau tutur, kalau ya pengalaman, kalau ngomong ngeten ya. Nggih kula dhewe wis napa nglakok. Hal ini sesuai dengan teori-teori yang disampaikan oleh para al-arifin billah. Wong sing telah mencapai tingkat usul, orang-orang yang telah sampai ila hadratil qudsi. Nah, jadi seorang murid itu di dalam beribadah jangan melulu mencari karomah, tapi titik beratkan bagaimana kamu istiqomah di dalam ibadah. Ojo gopo karomah. Nggih. Lah karomah sing asli niku karomah sing hasil saka istiqomah. Kon nek gak istiqomah oleh keramat iku bahaya. Nggih, niku racun yang sangat Jadi sampeyan wis pokok nggih ibadah taatan nang sing jejeg. Kondisi sepi rame ngarepe wong, gak ngarepe wong nang jero omah, nang jaba omah, rezeki lancar, rezeki seret. Nggih niki aja goyang. Niku praktek aja gopo karomah, gopo ambek istiqomah. Nggih, sebab karomah gak bakal ono lek gak istiqomah. Dene ono niku dudu karomah, karombeng. Hati. Niku istidrat. Nah, lek wis metu karomah nang awak sampean, ojo kesemsem ambek karomah. Terkadang wong ku lek wis wiritan ketok alam gaib, ketok nggih srengenge niku sampean celuk moro. Awan niku nalika panas nggih sampean celuk ana awan esine kamu. Waya duwe gawe udan moro-moro padang. Niki biasae orang yang seperti ini dia akan berhenti di situ. Nih, padahal tujuan kita ibadah bukan oleh keramat tapi untuk sampai kepada Allah. Mungkin dikutuk kayak ngoten. Jadi seorang murid itu harusnya jangan sampai tertipu oleh apapun godaan. Meski bisa menyeberangi lautan, meski bisa terbang di awang, hal itu jangan membuatnya berhenti. Tetap fokus dalam perjalanan sebelum sampai pada tujuan. Apa tujuan? Wa anna ila rabbikal Udah, Syekh Abdul Qadir Jailani digodha lek wis kate puncak iblis moro. Woi, sampai wis hebat top jos. Nggih. Aku pangeranmu, saiki sampean bebas gak perlu sembahyang, gak perlu ngaji. Sebab sampean wis tingkat tinggi. Nek uteke main waspada, gak ono. Wali hebat Kanjeng Nabi sembahyang kok nggih. Lah niki berarti setan koyo ngene iki.
Nggih, lha Kanjeng Nabi sembahyang niku apa sampean lu hebat timbang Kanjeng Nabi? Kula niki kathik wali cekethek nggih. Dudu sekabat nggih. Lho, oleh wali kaya jare sampean wis bebas, saiki gak perlu sembahyang, gak perlu ngaji. Nah, niki lho. Jadi para ahlu sunnah wal jamaah, seorang waliullah itu bukanlah orang yang sudah dibebaskan dari taklif atau aturan-aturan Allah. Mereka tetap di dalam undang-undang Allah. Maha suci Allah, subhana man satar sirral khususiyah biduhuril basyariyah. Maha besar Allah, maha suci Allah. Waline pangeran boten diketokno. Ande diketokno akeh wong syirik. Perkara akhire belang. Untuk waline pangeran iki kathah. Nggih, tapi mboten diketokno sembarangan, kejaba wong-wong sing bakal didadekno waline Allah baru sampean diketokno. Nah, nggih. Makane nek sampean kepengin kepethuk wali, sampean kudu nglakoni kelakuane wali baru dipethukno. Nek sampean kelakuane grandeng sampean kepethuk wali ya wali setan ya. Kan ngoten. Nggih, dadi kepengin kepethuk wali sampean yo kelakuane wali sampean amalno baru dituntun. Buka sampean. Ketika wali itu ditampakkan kepada kamu sifat-sifat basyariahnya dicabut oleh Allah. Moro-moro ketok mencolong, ketok nopo. Wah, wis luar biasa. Nggih. Nah, wis untung wali niku mboten diketokno. Untunge siji, sampean mboten syirik. Sebab pasti disembah. Menungso saiki ana ponari bingung. Ero ponari ya. Nyekel banyu disebul sampean bokoke loro niku dadi ngono lak wis sampean nampung niku. Iku jek ponari ngaji gak entos nggih. Wiritan gak konti alfiyah yo gak hafal ya. Maca kitab gak Quran gak iso maca. Ndelok kaya ngono wis wong ngene kabeh. Oh, apa meneh diketokno wali sing temenan tambah entute niku lho diambung nggih. Lho teleke dipangan sida-sida ngoten. Ini untung. Yang kedua untungnya kamu selamat dari murkanya Allah. Apa itu? Kalau kamu ditampakkan kewalian seseorang, maka kamu punya kewajiban. Apa itu? Kamu harus melayani dia, menghormati dia, mematuhi dia. Tidak boleh melawan, tidak boleh kurang. Untung sampean. Sampean dikei wong tua loro ae kurang ajar jian. Padahal iku wali sampean kelas endek niku. Nang jero sampean ambek makmu, ambek bapakmu nurut ta. Diketokno waline pangeran umpama ketok kabeh, berat sampean. Pasti sampean disiksa ambek pangeran. Lah wong waline pangeran gak sampean mulyakno, gak sampean hormati, gak sampean ladeni, gak sampean turu. Lah itu makane untung waline pangeran mboten dibuka. Subhanaman satar sirral khususiyah biduhuril basyariyah. Wa subhanaman dhahara bi'azamatir rububiyah biidharil ubudiyah. Dan maha suci Allah yang tetap menampakkan ubudiyah pada sifat-sifat pada orang-orang yang menjadi wali-walinya Allah. Iku untung. Umpama pangeran pun mboten nglakokno waline pangeran ku sembayang, mboten dilakon, mboten diwajibno sembayang, mboten umpama niki. Nek wis tingkat tinggi, sampeyan iso wiritan sedina maca salat 10.000, akhire bebas gak perlu sembayang, gak perlu napa? Ramadan gak perlu poso. Niki bahaya, rancu dunya niki. Nggih, pasti banyak orang yang mengaku waline pasti niku. Aku wis wali kok, gak perlu sembahyang. Kok aku wis ini bahaya. Mangane untung sampean delok waline bukan ahli ngaji, ahli wirid, ahli kok jek pancet sembahyang gedhu, sampean boleh dadi lah iya. Iku lho ahli ngaji, jek metenten. Awake wis goblok kok napa? Lah, nggih, kan dadi untung. Subhanaman dhahara bi automatir rububiyah bi daril ubudiyah. Iku beruntung sekali. Jadi lek wis oleh kelebihan, kamu jangan terpukau di situ. Tetap itu bukan tujuan kamu ibadah. Tujuan kamu ibadah adalah usul sampai kepada Allah. Itu hanya fitnah. Innama nahnu
Itu digodongin. Aku iki fitnah sebetulnya tiap-tiap godaan itu berbicara. Cuma sampai ini kan kurang waspada nih, wow. Jadi semuanya ini berbicara. Ojo melayu nang aku iki dihukum pangeran. Aku itu dudu pangeran ojo. Niku sebetulnya berbicara seperti itu. Tapi karena kamu sudah terbuai dengan garo, agar tetap disembah, tetap hati-hati liana karena saat temne keramat hina idin nalikane durung sempurna istiqomah iku rubah makanat terkadang ono apa karomah iku maunatan rupa maunah awis istidrajan utawa jeneng istidraj la karomatan ora jeneng karomah. Ono wong kaya ngoten durung istiqomah tapi sampean dikai kelebihan-kelebihan. Itu ada dua pilihan. Nek gak istidrat maunah itu sampean ditolong ambek pangeran supaya gampang ibadahnya cek tambah seret. Bisa jadi itu istidrat. Nah, tinggal kamu melihat nek sampean dikai kelebihan kok tambah meteng-meteng apa tambah males. Nek tambah males berarti istidrat niku. Tapi nek tambah semangat tambah akas iku maunah. Nah, dulu diarani karomah. Nek karomah niku buah sangka istiqomah sing sempur, gak tahu absen, gak tahu prei, gak tahu mandek, gak tahu masih kondisi nomor. Nah, inilah. Kalau kamu diberikan kelebihan dari hasil seperti itulah ainul karomah. Karomah yang sejati. Fal karomatu mongko tawi karomah al haqiqatu kang sejati. Ya se karomatul haqiqah iku kamalul istiqomati sempurnane istiqomah wa marji'uha utai panggonan balike istiqomah iku ila amroini maring perkara loro. Siji sikhatil iman yaiku bener iman ila iklan Allah wa idba iman lan manut apa ae akang wis teka bi kelawan gawa mas sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya begini, wong sempurna istiqomah ini ku istiqomah ing dalam loro. Ngerjakno perintah Allah, ngedoi larangane Allah, ngerjakno perintah Nabi, ngedoi larangane tanpa pandang bulu. Kondisi apapun, situasi apapun, di waktu kapanpun, dimanapun kamu berada. Nah, itu karomah asli lah. Karomah asli itu dibagi loro lho nggih. Ana karomah wali ndedekan tengah, ana wali tingkat gini ku ana karomah zahir, ana karomah batin. Nah, karomah sing batin niki sing istimewa. Nggih. Dudu sing ketok-ketok niku wali nyar-nyaran jian. Nggih. Wali tingkat tinggi niku mboten ketok nyerawu kaya sampean padha. Ya dengo-dengo ya wis mboten gaya. Mboten ngetok jubahan serban, waru ketok mboten ngoten niku. Biasa tiyang hampir orang tidak tahu kalau itu waline. Biasane pawakane wajah-wajahe mboten sepiro dayani. Ngeten iki wali-wali sing jos niku. Nggih cara berai kurang, cara anu iki mboten sepiro ketok. Penampilannya sangat sederhana sekali. Banyak nggih tertutupi akeh wong garo. Nek maksud itu nggih, jenengan diarani wali mastur, nggih, wali sing tingkat tinggi, wali sing ditutupi wali. Hampir semua orang tidak menyangka kalau itu wali. Nggih, terkecuali orang-orang pilihan. Nggih, sing kumpul terus delok bentinane, delok baru ruh iki wis. Nggih. Zahiran ing dalam zahire wa batinan ing dalam batine fal wajibu mongko ta perkara kang wajib alal muridi ing atase murid iku Allah yakhrisa yen to ora ngongso-ngongso sapa murid ila alaya kecuali ongso-ongso ing atase ngejar istiqomah. Murid ojo semangat ongso-ongso beragas ngejar napa keramat ojo. Sing perlu sampean kejar iku istiqomah. Itu kejar jukir wali. Tak kandhani karomah iku buah saka istiqomah. Sampeyan ngejar buah gathik wit-witan gak iso. Dene sampeyan oleh buah gathik wit-witan niku langsung nang menele. Niku karbitan kabeh niku wis penyakit tok niku.
Tapi lek sampean duwe wohe dhewe, mateng teko wit, wah sip niku asli. Sampeyan nandur dhewe, wit dhewe wis aman niku. Nek sampeyan tuku niku wis salah. Niku sulapan niku. Gak percaya jatahe 3 wulan saulan niku iso mateng. Diapakno niku. Nggih niku penyakit macem-macem. Nang kon kepingin gak duwe wit-witan tapi iso duwe wohe, iku repot. Gak istiqomah kuwi duwe karomah. Nggih ngene iku kebojo tiyang. Tapi nek sampeyan duwe wit dhewe, sampeyan niku enak niku, seger wae. Aman sehat. Nek tuku-tuku niku wis penyakit tok sakniki apa sing gak diobati nggih. Napa niku ndamel obat sembarang kalir niku. Nggih mangane sampeyan penyakite macem gak gelem nandur dhewe soalé. Nggih, wala yakunu lan ora ana iku lau keduwene murid apa himmatun tujuan utama ila bil usuli kecuali usul ilaya maring istiqomah. Murid wis gak ana tujuan liya-liya kecuali ya apa aku istiqomah, ya apa aku istiqomah, ya apa istiqomah. Itu tujuan utamanya seorang murid. Jadi jangan ambisi terhadap karomah. Wa amal karomatu mongko ana penute karomah bimakna kharqil adati lawan pengertian bedah atau melayani kebiasaan ikul fala ibrota mongko ora ana diwilang-wilang iku maujud ya klan karomah indal muhaqqiqina monggo ulama ahli hakikat monggo wong hakikat wong iso miber dipaco gak makan diobong gak kobong iku bukan sesuatu yang istimewa yang cilik niku permainan dulinan. Nek wong ahli hakikat wong sing atine mencorong padang nggih asli karomah iku nek kapan niku istiqomah ngajine, istiqomah jamaah, istiqomah wirite itu baru menurut ahli hakikat itu orang yang istimewa. Senajana sing dipangan tetep napa bohong nggih senajana tetep ngopi-ngopine ngopi tobruk nggih iku istiqomah. Nggih wong hakikat niku mboten gumun karo sing iso miber-miber niku. Nek sampean golongane tasik wong awam sing diparani sing anti bacok ngoten niku nggih. Sing blene jene ya apa wong kelase sakmono. Nggih. Tapi lek sampean wong-wong sing terpelajar, orang-orang yang cendekiawan sing digoleki mboten niku. Nah faktanya kan banyak sekali mereka yang diundang dikongkon ceramah dikei mimbar nggih. Ngene wong-wong sing nggih golongane belajar delok buku nggih sing wiritane sampean karo kae kok kae iki dikei niku rata-rata. Jarang ana wong sing ngerti, masih pengurus masjid, masih ketua takmir. Duh, nek ketua takmir sing ahli hakikat wong sing temen, sing digoleki sing alim, sing istiqomah karena kita mengundang Pak Yai niku kanggo nambani penyakit masyarakat yo, masyarakat iso berubah, perilaku elek dadi lah iku gak iso. Sing kaya nek gak kiai sing istiqomah, sing duwe kelebihan istiqomah niku mboten gak ono sing golek koyo ngeten niku. Nggih, akeh ku penggemar wae ku sing digoleki niku tok. Delok pengajian nang ndi pentuwino, tapi kok gak tambah sip, masjid gak tambah rame tambah wonge gak tambah unggah-ungguh tambah kurang, wonge gak tambah genah tambah gak gen. Padahal pirang-pirang pengajian. Nggih. Nah, ini memang perbedaan sudut pandang delok wali niku. Pokok jangan mudah tertipu, ojo gampang gawok. Saya apa Yazid Al-Bustami niku diparani yai wonten nggih kula niku tiyang nggih isok nggih mlebu kamar niku duduhi Mekah yai sak kedet. Iku ya napa? Ojo gawok. Nggih. Setan pun lebih cepat daripada ono teko maneh yai amu kula wonten isuk mlaku ndukure banyu aja gawok nggih ono maneh sing teko yai wen kula niku ono tiyang salat niku beber sajadah nang ngene napa ndukure aja gawok nggih kowe baru gawok lek kapan wong iku niku istiqomah dalam perintah kerjakan, perintah meninggal, baik yang diperintah Allah maupun diperintah Nabi, zahiran wa baru kowe gawe.
Jika itu ngono aja gawe. Nggih. Aja gak sampean nek ngono ya ngono murid. Murid aja gopo golek keramat. Sing kudu digupui murid himmatun. La himmata siwa. Ini tujuan utama, tidak ada tujuan yang lain kecuali murid kudu mutamakno istiqomah di dalam apa saja. Ojo ambisi karo hakikate menurut ulama hakikat sing diarani karomah niku nggih niku hakikat istiqomah. Istiqomah itulah karomah yang sebenarnya. Nah, ini sebentar lagi kita akan masuki bulan Ramadan. Biasanya ngawasi libur ya. Ya supaya mugi kita masih kurang petang dino nggih. Bisa 4 hari, bisa kurang 5. Karena Rebo itu masih hari yang ke-29. 1 bulan itu kalau tidak 29 hari 30 ya. Nah di dalam Ahlussunnah wal Jamaah yang dipakai untuk menentukan awal puasa, akhir puasa niku pakai ru'yah. Sumu li ru'yati wa aftiru. Nah, nanti Rebo kan masih hari ke-29. Nah, nanti itu ada ru'yatul hilal. Kalau hilal terlihat ya Kemis puasa. Kalau tidak terlihat fa'akmilu al-iddah Sya'ban. Hilal tidak terlihat, sempurnakan bulan Sya'ban itu menjadi 3 salasina yang 30 dina. Berarti posoe dimundur maneh. Kok ana njaluk poso mundur maneh, wah aja dieloki niku. Aliran kagenan niku nggih. Njaluk poso Jumat ya. Kemis iku wis 3. Nah, ngoten lho nggih. Nggih muga-muga ya. Nggih, kula lek gak ada salah kula nyuwun agunge nggih. Nek agunge apa ngapunten nggih, sengaja napa mboten. Nggih, supaya padha enake ngoten. Insyaallah lek kanthi dosa niku sing dadekno berat ngedhep pangeran niku dosa. Nah, gak ono maneh obate dosa lek gak njaluk semono kula gak lupa teko dosa. Tambah kata kula dosa dimane sampean sebab kula bagian nuturi wong. Nggih, tapi bukan maksud kula niki mek ajak-ajak sampean dudukna sebab kula niki dikai tugas kali pangeran, dikai ilmune pangeran, nggih supaya ngejak sampean nang bahwa kula gak ono kepentingan napa-napa. Nggih ngoten. Mugi kali Allah dipedhokno Ramadan, diparingi kekuatan, diparingi gampang, dijembarno rezekine, entek Ramadan, di sepuro dosane, diwelasi Allah, mugi-mugi dicatat bebas sangka geni neraka min Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasallam anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa hisbikal muflihin wa ibadikal shalihin wa ahli ta'atika ajmain wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal wa fitnatil qabri wa azabi wa minal fasail akbar yaumiddin wa min adzabin nar waghfir lana wa liwalidayna al masyayikhina warhamhum karabbawna shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmatika ya Allah. Barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadana wa ballighna Ramadana bismikal a'zami wa ridwanikal akbar bi rahmatika ya arham. Allahumma bismikal a'zam wa ridwanikal akbar barik lana fil mauti wa bima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim